B niku nilai apa? Apa? Indeks prestasi. Aku iki ngarani indeks prestasi wis lali kok men. Dadak apa-apa. Iya. Nggih, sugeng dalu Pak Marsudi, Pak Siswadi, Bu Agnes, Pak Burhan, Pak Gandung. Bu Agnes iki sapa? Lah sapa? Bu Agnes sapa? Aku takon kowe ora wangsulan. Jenengan kenal mboten Embuh, Ora kenal lho. capet-capet. Iya. Bu Agnes nggih, ibuke kula. Oh. Lah ibumu Sri Lungit. Nah itu ibu kandung. Ibu kandung. Iya. Lah iki ibu apa? Ibu asuh. Ibu bos. Piye? Bu bos. Sadurunge mau muni piye? Ibu asuh. Asuh lho. Anggo H lho. Arep ndlentrekke liyane mesti. Ora tak ndlentrekke kok. Ya iki Mbak Tatin. Wah. Nggih. Nang ndi ya lagi dadi akeh pandemene iki. Iya. Saya ning daerah wetanan nang ngrimune arep tak kon ngadeg ngono monggo Mbak Tatin penonton sing. Wow, Tatin. Hai. Ana sing nyokot tuwit barang nganti. Gak bisa ya ora. Saking jarene dos. Kok padake apa aku? Ayo kowe, lah kowe iki ora ngerti kok. Kowe iki entuk penggemar rak ya mergo saka YouTube. YouTube sing nonton akeh anggere muni dideki Tatin. Wah, ayo. Sing penonton kono ngangsek rene penonton kirike dol desa Baung. Kok kirek barang? Lah saking kowe iki sing jeneng ditresnani iki wong lagi ketrima iki ora mung menungso sukut godhong dadi ruwang. Lembute dadi kanca kok. Iya. Tatin wah karuwe kok ngono. Terus demite pojok desa. Ya saking soalnya lagi dadi bintang. Iya. Ora apa-apa. Yo. Rasa isin ro Pak Gandung. Mboten kula iki kancae. Kanca apa? Kowe kurang ajar kowe iki dosen gurumu kok kanca. Iya kan biyen tahu proses sama Pak Gandung ning biyen urung ngompong kok saiki wis sombong ya. Kurang ajar iki. Lah. Nek cara aku dunake biyen kok urung ngompong saiki kok cokot piye. Ah, cokot ya ora krasa. Ora ndek untu kok. Oh, gusi iki atos e. Ha pingget tenan. Ya ming pingget ora pitil. Ha iya. Ya ora apa-apa. Ya wis dimaklum ngarang ki sinden iki ceplos-ceplos suarane no. Ya, dadi ya wis sesideman modar kowe. Ora kudu apal iki. Nggih. Oke lho iki kanca-kancamu sing ndelok sak angkatanmu. Wis angkatanmu sudah mati wae. Enten sing pun sedo. Oh iya syukur. Kok syukur? Pak dongane. Lah wong iki parane arep nendi? Lah iki nek ya dongane ora ya syukur. Syukur muga-muga tinampa ngersane. Ayo. Nek omong gur waton ngomong. Ayo ben yo. Sing penting ana sing nanggap ngene wis beres kok. Iki nang kene wae ana Bu Agnes, nek ora ana Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo ala dene. Ora tepur apa. Biasane aku maju wis andang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge iki? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa ngono. Lah nek ora jelas tak nyo tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah. Wani apa piye ana Bu Agnes lho. Lho lek ming jeneng nang panggung ngene iki ambiyen pancen bojoku iki nek muni aku bar mayang mesti nesu. Iya. Ning jaman semono, Dek. Manten anyar. Anggere aku muni gojek korupsi dan ngono. Kono teruske ngono. Tak nek iki nang panggung, iki konsumen kanggo penonton. Aku muni saiki wis sadar saiki. Sadar saiki wis ora tau nesu wong aku wis dikewanke.
Kok dikewangke maksude napa? Maksude mung dinengke wae ngono lho, wong digawean dhewe-dhewe. Iya. Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Ya. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Ya karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel malah cengengesan. Lho ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga iki? Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, kowe arep saru kowe. Lha ndi kae? Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane. Wiwitane anderek sang pekek Enot priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe wah kae teko kancane Tatin teko iya kan gak lali joget nganti kaya arep pidil-pidil kowe dek winginane bengi nganti kecethit sirahe tong jreng ngono bareng ramu terus syukur kowe otote kebablasan ya saking mempenge kok ya kok ora nyejak mriki nggih seneng kok kowe napa mboten nggo hiburan jenengan seneng ta awak dhewe iki ngibur piyayi kok nggo hiburan lah nggih justru kulino ngibur ya pengen dihibur ngono lho wah iya jenengan ya seneng ta wingi ndelokke le seneng aku ndase mengkleng-mengkleng lho kuwi ra kenal kowe ora tok ndas-ndaske to sirahe bendera terus ngayung-yung selendang kuning kang saking ukir swara kurang permana ning wasis ngungrum apa Pak? Ya arep kleru kok kowe iki ngaku wae Sok menggok dhewe ngono ora ngerti aku. Jenengan sok menggok ora? Heeh. Ayo ngono kuwi, sok menggok suarane. Aku anggere menggok tak elikke kok. Ayo. Terus bali dhewe. Nek balekke piye? Ayo denggokke setange kok. Oh. Suara lho. Kok anggo setang? Aku jare sing mau mesti menggok apa? Suara. Aku nek suluk ya sok menggok dhewe suarane kadang kula sok menggok dhewe sok. Ning kudu kudu selalu apa jenenge? Apa? Kolesterol. Konsentrasi kok kolesterol. Angungrum marang bendara. Ae kewajine kan ora sik ngentekke ming Tatin tok. Napa to? Oh, mbok. Ya dikeki ra ya dipangan. Nek muni memangan mbok kancane geger, kancane sirahe arep mledose tetep ra acu kok nglecik ngono. Ming sing siji wis aduh
Aduh Mbak, aku ora kuat tenan Mbak. Ngono wis mung dilirik tok ning recik. Recik. Tahu kok mangan jagung ki nganti tukul ning untu. Sinten e? Kowe kuwi Sing gendhe. Kowe senengane nek ngarani wong. Sik gender ki ora kok tukul. Niki kisah nyata lho kali jenengan. Mengkeri. Awong ya untune iki wis rusak kok gayane mangan jagung. Kres. Ming sak cokotan terus kok lerenter. Niki jagunge pindah kene iki kabeh. Untune jagung tok. Oh, aku diacungi kepelan ngopo wani e? Hah? Nek wondo iki lucu meneh. Napa? Jagung ki rak umume rata ae to. Nek dicokot wong kres ngono tak kothak ilange. Nek wondo ora. Ilange iso engkik-engkik ngene iki. Kan untune do ora ana dadi sing kena untu ilang, sing kena gusi wutuh. Endi ta jajal mbok meringis dah. Mas Wanda. Nang meringis Mas. Tak ndelok untumu. Ya lho, dadi nek ndelok untumu geli. Besok ya dompong lho ya. Neno. Sia. Hah? Dia. Ah nggih, jenengan iki senengane bareng-barengi. Dia Sulistyo. Ora. Ora apa? Ora apa? Oh setan. Lah wong dijak omongan malah ngematke apa lho? Lah wong kok yo ngundang sampe Pak apa piye kok. Adake. Pak, Nek kowe ngundang, terus aku. ya wis cocok. Tekan ngendi mau cal? Pijer ngincangake alis. Terus tresno. Terus tresno sasideman. Nena liwat kincanging alismu kekuasaan landang hatiku musling serius wakur aku isih
urip ana kutha gedhe kowe tak temoke Matur suwun. Ya. Sing 100 nang nggone kae streaming kae si Indra. 100 napa? Lho iki sesi deman mau transferan saka pemundhut panyuwun lagu Nodit 100. 100 apa sak yuta? Sayuta iki gambar gemak kok iki. Biasane ya Wong nembangmu ora apik kok sak yuta. ora nek biasane. Nembangmu didol kok mau wujud kaset kowe. Bajakan. Mboten nek mbok menawa kleru le ndelok. Deloke kowe micake mataku kok. 100 ki nule 5 kok. Engko nek nganti aku kleru sak yuta malah tombok. Iya, ya didelok sik ora usah 100. Ah. Pun bener 100. Saking Banagung RT 4. Oh, ki akeh sing nonton bareng, ki. Matur sembah nuwun. 100.000. Oh nggih, wis bener ta? Wis. Nggih pun rasa nesu-nesu. Lah kowe muni sak yuta e. Nggih nek bener mboten? Bener 100. Nggih pun. Ya. Saka Ari Indigo apa sapa iki? Apa nglawane? Wong kok lambene sok sembrono. Kok milih kabeh wong takon milih siji kok milih kabeh. Pun ajengong niki iki. Pun ajengong pun. Ora, kok aku terus kok jak omongan dene. Aku wis ngadeg karo tak apake. Ada kok ngapake? Bare milih kabeh. Terus aku wis cedak terus arep piye? Ngodak. Lah ya kowe pengen ngopo? Ora pengen. Ora pengen. Ora wae ngapusi pengen wae ayo. Jare mau pilih kabeh. Ambeng nuruti. Nuruti sapa? Ngadeg kuwi. Oh tak pacul siamu. Kae sapa? Nuruti niku lho. Kae sapa? Kae sapa? Omong
Mikmu ngomong ngene iki lho tak cekelke apa piye? Anggere ngantuk ora golek kegiatan. Sapa? Ra wae aku membengi prei sewengi kok ora ngantuk jan tak plekoso. Iki wis ngadeg loro jare milih kabeh. Terus mbok arep mbok. Wis ora sida milih linggo. Ya ora sisa mau wis ngadeg kok. Piye tanggung jawabmu? Modar. Ora tanggung jawab wong sing akon. Ya ora muter-muter Mas ditekani ta, milih Tatin apa milih Tiwi? Jare milih kabeh. Ya milih TV wis. Ya aku wis batuk. Ayo, milih sapa? Milih Tiwi jare. Tiwi sebelah kene, Wi. Saya. Abangmu kawan. Men pripun ini iki ceritane? Ora apa-apa kok ya men pripun piye. Aku ki saking sayange karo kowe kok. Arang-arang lho piyaga diapit sinden ngene iki nek ra kowe. Pun lek gong kek bubar. Lek gong bubar-bubar piye? Atresnani sing nanggap isih cakilan barange. Ki lho cakile wis dandan ket mau. Wah, malah wis cakilan nang jero ki lho. Dan kowe iki senengane. Karena nek ngene kepoyo lho, Mas. Apa? Kepoyo? Urung. Urung. Ayo urung. Tak kira nek wis e. Delok nah ketok. Aku dadak omong Tatin wis kok lapor aku ngapa? Ale takon riku. Ora, kok dadak omong Tatin wis dirone. Maksudmu kon ngeterke ya? Oh ketoke mboten. Kok ketoke mboten apa nek upama Tatin gelem piye? Kula wegah lho. Alah gayamu muni wegah. Kok bahaya nang kok nek. Lah ngopo? Ayo mbok. Mbak wis jujur wae, kowe jane seneng ora karo aku ki, ha. Ya engko sithik kok mikir nek kono wae. Engko mbok WA Bang. Aku tak WA wae. WA-mu? WA-mu piye? Wis ora omong bae. Grogi Pak, kula tak lungguhe ya. Ah ya wis kowe nunggu kowe. Ora aja sok nantang babon nangrem kuwi. Nggih ngomongno pisan iki mawon. Wah iya aku gawate kepati-pati. Oh lanang. Ora tanggung jawab kowe. Ora tanggung jawab ora. Kon salim ya aku. Aku rasa salim. Ora usah. Langkung apa? Pelukan wae. Pelukan. Salim sing apik wong. Mboten sah. Partner kerja kok salim. Ayo salim. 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 Wis mulai gathuk-gathukan sikil kok. Kanggere mremen moh lho aku. Tan kena ati numbas arto Ya. Pun ya Pak. Ya. Jodet ra. Hah? Ora sudi. Wis ngene nari jodet ra bareng diparingi nggih purun ra sudi. Lah sesuk jajar aku ya kan tak paringi. Seneng cah menengan ra tau omong-omong nek madang tek ogah. Ayo. Ayo wis ben kowe. Wingi tak apusi, niki jejer aku to nek njukuk maem. Niki napa nggih, Pak? Usura sok mangan kok ngene iki aku. Iki mendemi iki. Monggo apa? Ayo kae rajangan ikan laut. Aja sok mangan ngono. Kowe wiraswara ketancepan rigulumu marai iso nyuwara. Terus jejere. Niki napa niki? Iki ndok kamal ning swara rapik aku. Sedane ming lawuh jangan bening tok. Saake. Yo, mangga. Jadi
Monggo. Suwun. Ya. Pengen ora ora wis kowe terus wae tak ujo kowe gong pokoke. Ah, Mbak Agnes. Oh iya. Nanti aturke, heeh. Mbak Agnes rampung nembang terus engko disambung sinden pirang-pirang liwung. Oh iya. Napa, Pak? Hah? Napa lagune? Liwung mengko liwung. Ya. Kembang rawe wis kok. Atene gatel banget. Ayo kembang rawe. Nggih, wawa penten panmundutan. Apa? Anu. Podang kuning. Oh iya, podang kuning. Podang kuning.
Sing mundhut sapa jane ya ora jelas ayo. Wonten nggih wau saking WA. Oh, WA-mu. Pun transfer. Hah? Pun transfer. Wis ditransfer ya syukur wis. Wis mok sindan wis mulai do nyebar rekening dhewe-dhewe. Wis ora iso piye-piye awake dhewe terus. Iya. Ya wis ora apa-apa, mangga. Bawa, Pak. Bawa. Pocong apa biasane? Biasa mawon. Biasane bocah aku bingung mikir manuk. Kula mboten bingung kok. Wis penapal. Wis asal tok gawe dinengke wae wis ben. Nadyan wujud temung peksi Jaiponge nganti loro ora. Anggere tangane sing siji abuh, sing siji ngendang. Ku anggere sing siji sirahe abuh. Wong tangan kok dadi tekan sirah. Genti sijine, lho tenan kok. Ayo paling ya wajibe pancen didobeli kok, Gong. Men ora pati kesel kanca-kanca ki. Maksud lu dobel piye? Ayo kancane pendemung loro. Penyaron loro. Lho ngarep mburi leren sing mburi genti maju ngono kuwi. Tabuhane mesti ajeg terus ora bakal lirih, ora bakal seru. Mergo kekuatane genti genten. Terus bayarane? Ya bayarane wong siji didom loro. Kira-kira kanca-kanca kita setuju kita ya. Ora. Ya. Golek isi podang kuning iba bunga nyanding bisa dadi tombo ya enana mangga ya esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen ati liya kang nyawa kleang tak
Cing tak takoni. Cing. Untuk tiket ora, Cing? Oh iya sih. Deh, aku tuh 9. Kayak tuku kopi to. 9. Aku tau ligok kono aku parani koncoku sak Taiwan kuwi to. Jadi aku disogok rokok 3 putih. Kena grup. Ya. Ya, aduh lemes. 71. 96. Kena pajak kena, Dot. 71. Itu rokok. 96. Kacau.